Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh qalatil malaikatu ya Maryam inna Allaha astafaki wa tahharaki wa astafaki ala nisa'il alamin. Al-ayah. Wa dhkurna nuturasira ingatasira nuturasira wa dhkurna ingatasira Muhammad idh qalat nalikane dawuh sapa al malaikatu malaikat ay Jibril tugas malaikat Jibril ya Maryam wahai Siti Maryam inna masna Gusti Allah iku istofaki wis milih sapa Gusti Allah ing sira ikhtaraki tegese milih sapa Gusti Allah ing sira wa tahharaki lan nyuciaken sapa Gusti Allah ing sira min masisir rijali saking kepokane piro-piro lanang saking pegangane sentuhane piro-piro lanang wastofaki milih sapa Gusti Allah ke ing sira ala nisa'il alamin ing atase wong madone piro-piro wong alam kabeh ay ahli zamanik tegese ahli zamane sira ya Maryam muhe Maryam uknuti tunduk kasira kabeh tunduk kasira wadon di Rabbiki mari pangerane sira ay ati'ihi tegese na'atana sira wadon hi imsi ay ati'ihi tegese na'atira sira wadon na'atana sira wadon ing Rabbiki. Ini yaknya kebalik nih. Ati'ihi wasjudi lan sujuda sira wadon warqa'i lan rukuk asira wadon ma'ar raki'in sartane wong karo rukuk kabeh ay sholli tegese sembahyang sira wadon ma'al musallina sartane wong sembahyang kabeh dari kau temukan aku kisah Nabi Zakaria Siti Maryam iku ay al-madhkuru tegese kamis ditutur min amri Zakaria saking perkarane Nabi Zakaria wa Maryam lan Siti Maryam iku min amba'il ghaibi setengah saking piro-piro kabar ghaib ay akhbari ma tegese piro-piro kabare barang ghaiba kang samar purna ghaiba kang samar apa ma'indaka angka saking sira ya Muhammad gitu nuhihi kang mahyuakan sapa kami ing si zalik ilaika maring sira ya Muhammad ya Muhammad wa ma kunta lan ora ana sapa sira iku ladaihim ini bukan wa ma kuntu wa ma kunta lan ora ana sapa sira iku ladaihim ana ing sandinge wong kabeh idh yulquna nalikane balangaken sapa wong kabeh aklamahum ing piro-piro kolame piro-piro pulpen atau pensile si wong kabeh filmai ing dalem banyu yaktariuna kang tanpa undian sapa si wong kabeh liadharo supaya tampak lahum kabeh suwa liadharo supaya tampak apa si akhlak kolam lahum kabeh suwa kabeh atau liadharo supaya tampak lahum kabeh suwa kabeh opo ayyuhum utawi ndi si wong kabeh iku yakfulu kang bisa ngurumak kang bisa ngeraksa sapa si ayyu rabbi tegese ngurusi sapa ayyun Maryam ing Siti Maryam wa makunta lan ora ana sapa sira iku ladaihim ana ing sandinge si wong kabeh idh yakhtasimuna nalikane pada para padu sapa si wong pada tukaran sapa wong kabeh fi kafalatiha ing dalam ngurusi Siti Maryam fata'rifu maka urus apa sira Muhammad dzalika ini mukon-mukon kabehku wa fatukhbaru maka dikhabari sapa sira Muhammad bi kelaman mak inna ma araftahu angin pastine waru sapa sira ing dzalik min jihatil wahyi satna arah wahyu udhkur nutura sira Muhammad idqalat nalikane tahu sapa al malaikatu malaikat ay Jibril dikari Jibril ya Maryam hai Maryam inna Allah nasira inna Allah Gusti Allah Inna Allah Gusti Allah iku yubasyiruki
yaiku iku yubasyiruku bakal berbunga sapa Gusti Allah ing sira bi kalimatin kelawan kalimat minhu saing Gusti Allah ay waladin tegese anak ismuhu kang utawi aralis walad iku al-Masih Isa bin Maryam yaitu al-Masih Isa ibnu Maryam ya putra dari Siti Maryam. Al-Masih itu adalah orang yang selalu berkeliling, nggak pernah diam. Bahkan orang katanya Nabi Isa itu nggak punya rumah. Khotobaha gunemi khotobaha ngejak ngomong sapa Gusti Allah ing Siti Maryam binisbatihi kelawan nisbataken walad ilaiha bari Siti Maryam tanbihan karena ngingetaken ala annaha ing atas setuhune Siti Maryam iku taliduhu nglairaken sapa Siti Maryam hu ing si walad bila abin kelawan tanpa bapak ing si Nabi Isa itu bila abin iku taliduhu nglairaken sapa Siti Maryam hu ing Nabi Isa bila abin kelawan tanpa bapak il'adatul rijali tegese il'adatul rijali karena utawi ada tepir-pir wong lanang iku nisbatuhum utawi nisbate si ar-rijal iku ila abaihim maring piro-piro bapane rijal wajihan halakan duweni pangkat kedudukan zajahin tegese kang ada kedudukan fid dunya ing dalam dunya bin nubuwati kelawan kenabian wal akhirati lan ing dalam akhirat bi syafaati kelawan syafaat wa darajati lan piro-piro derajat al-ula kang dhuwur al-ula piro-piro kang dhuwur wa minal muqarrabin lan saking wong kang diparakaken ing Gusti Allah taala kabeh indallahi ana Isa dengan Gusti Allah wa yukallimu lan bisa ngejak ngomong sapa Nabi Isa ku annasa ing manusia fil mahdi ing dalam apa ing dalam fil mahdi ing dalam pangkuan ayat tiflan tegese halek wong kang cilik qabla waktu kalam bisa turune waktune ngomong fil mahdi ing dalam ayunan wadatun dalam pangkuan ibu wakahlan dan pemuda wong nom wa minas sholihin wakahlan dan wong nom kang bisa jadi wong tua tuh kahlan wa minas sholihin lan saking wong kang saleh-saleh kabeh qalat tau sapa Siti Maryam rabbi itu pangeran kaula anna yakuni anna hale kaya apa ay kaifa tegese hale kaya apa yakunu anak ikuli kabeh kaula apa waladun anak walam yamsasnilan ora mikenani ing isun ing kaula aulan ora mikenani ing kaula apa basarun manusia bitazawujin kelawan kawin wala ghairihi lan ora liyane kawin qala dawu sapa Gusti Allah atau sapa malaikat al-amru utai perkara iku kalalika kaya mukana innallaha yubasyiruki bi kalimatin minhu min khalqi waladin bayane saking nyiptakaken anak mingki saking sira bila abin kelawan tanpa bapak Allah ta'ala Gusti Allah iku yakhluqu nyiptakaken sapa Gusti Allah ma ing barang yasa kang kersa sapa Gusti Allah ing ma idza qada tatkalane mutusi sapa Gusti Allah amrun ing perkara ay arada tegese kersa sapa Gusti Allah khalqahu ing nyiptakaken walad atau ma ing nyiptakaken ma yasa fa inna ma yaqulu maka angin pastine mendika sapa Gusti Allah lahu baring si amranku kun ana sira fa yakunu maka ana apa si amrun atau apa si mayasya boleh atau amrun fa ai fa huwa maka utawi si amrun iku yakunu pasti ana apa wujud apa si amrun wa nu'allimuhu lan ngajari sapa kami hu ing si Nabi Isa pun pindul kelawan nun wal ya ilannya Alkitab ing kitab al-khatta tegese ing tulisan wal hikmah tan ing hikmah wa taurat tan ing taurat wal injil lan injil wa naj'aluhu lan dadekaken sapa kami Nabi Isa rasulan ing rasul ila bani Israil fasriba ing dalam waktu cilik atau ba'dal buluhi atau selesai balik fa nafakha maka niup sapa Jibril malaikat Jibril fi jaybi dir'iha ing dalam kantong gembung susue Siti Maryam fa hamalat maka hamil sapa Siti Maryam maka lan anak
iku min amriha setengah satu perkara di Siti Maryam ku opo barang tukiro kamis ditutup apa mak min surati Maryam ing dalam surat fi surati Maryam ing dalam surat Maryam. Falamma ba'athahu maka hari kalane membangkitkan Nabi Isa sapa Allah subhanahu wa ta'ala ila Bani Israil maring Bani Israil qala dawu sapa Nabi Isa lahum maring Bani Israil innis naisun iku Rasulullah utsami Gusti Allah ilaikum maring sira kabeh anni instunaisun ai bi anni tegese kelawan instunaisun iku qajitukum teman-teman istemuka sapa isunkum sira kabeh bi ayatin kelawan ayat kelawan ketenar alamat yang tegese ketenar ala sidqi ing atas penreisun berrabbikum bisa pengeran sira kabeh ya utawi alamat iku annis naisun wa fi qiraatin iku dalam qiraat siji wa fi qiraatin iku dalam qiraat siji bil kasri utawi qiraat bil kasri kawan dikasrakan ini istinafan karena ngabiti in anni instunaisun ai bi anni iku akhluku bisa dikatakan sampai sun ai usobiru teksen bentuk sampai sun lakum kamu sira kabeh minakti saking apa minakti saking endut saking lemah lempung kahai abdul toyri ing kaya tingkah manuk kaya rupane manuk ai mithla surati tegese ing dalam seumpamane gambarane manuk. Falkafu maka utawi kaf iku ismu maf'ulin isim maf'ul fa'amfuhu maka dia sampai fihi ing dalam kahayatut tayru ad-dhamir utawi dhamir iku lil kafi maring kaf kadwe kaf kahayatut tayru fayakunu maka ana posi kahayatut tayru ka itu iku tayran iku dalam manuk wa fi qira'atin iku ila qira'at siji tayran utawi qira'at tayran fayakunu ta'iran iku ta'iran manuk bi'idnillahi kalawan izin Gusti Allah Ta'ala ay bi'iradatihi tegese kelawan iradatihi dalam kersane kelawan kersane Gusti Allah Ta'ala fakhalaqa maka diciptakan sapa Nabi Isa lahum kabeh wong kafir kabeh wong Bani Israil kabeh kulo al-khuffasha ing kelelawar li'annahu kana suhuf kana seduhuna khuffas iku akmalut tayri yaitu paling sempurna manuk apa kholkon kedadiane maka ana rasul khufasku iku yakti rumabur sapa khufasku wahum lan hale utawi Banu Israil kabeh ku yang burunahu pada ningali sapa Banu Israil kabeh ing khufas fa idza waba maka kalane lenyap apa khufas an ayunihim saking pira-pira mata si pandangannya atau mata si Banu Israil sakota maka tiba tenang gugur apa sukhufas mayitan halekan mati wa ubri ulan bisa marasakan supaya sun ay asfi tegese marasakan supaya sun al akmaha ini penyakit picek alladhi wulidakam dilahirakan supaya alladhi iku atau alladhi wulidakam dilahirakan supaya alladhi akmah halekan picek wal abrasulan ini penyakit apa kusta wa khusulan dikhususakan apa sih akma wal abrasku bidikri kelawan dituture li annahuma karena sunasi akma wal abras iku da'a'yain yaiku da'a'yain yaiku lorong penyakit dua penyakit rong penyakitnya piro-piro kang cacat wakana artinya kang duweni cacat penyakit iku da'a'yain iku da'a'yain yaiku adalah penyakit lorongnya piro-piro kang duweni cacat ini bukan hak hamzah ya maka nalan ana opo ba'thuhu kebangkitan Nabi Isa ku iku fi zaman tibbi iku fi zaman tibbi dalam zamannya kedokteran fa abara'a maka marasakan sapa Nabi Isa fi yaumin ing dalam sidina khamsina ing setet opone alfan seemune bidu'a kelawan doa dengan doanya Nabi Isa 50.000 semua penyakit sembuh kepus Nabi Isa juga turun ya turun kepada umatnya Nabi Muhammad itu ada tuh doanya asal kepus waras dokter aja nggak tahu tapi kadang-kadang kiai tahu kepus aja penyakitnya jantung penyakitnya
lambung, penyakit ginjal, apa tuh obatnya cuma satu, kepus aja, Fatihah, kepus, Fatihah, kepus. Yang disebut kiai kepus itu, walaupun nggak bisa ngaji, tapi ya untuk urusan kepus mengepus ya ahli itu ada ya betul, kiai kepus. Tapi bisyaratul iman itu dalam syarat iman. Wa uhyilan guripakan sepusun al-mauta ing pira-pira wong kang mati. Al-mauta ing pira-pira wong kang mati biidznillah kelawan idine Gusti Allah. Karorohu ngulang-ulangi sapa Gusti Allah ing biidznillah. Linafyi tawahumil uluhiyati kanggo ngilangaken keraguannya sifat kepengeranan fi ing dalem Nabi Isa. Fa ahya maka nguripaken sapa Nabi Isa azar in azar sadiqan halika dari batur lahu ka Nabi Isa wa ibnal azuz lan ibnal azuz wa banatal ashir lan ibnatal ashir fa asyu wa ibnatal ashir lan ibnatal ashir fa asyu maka pada urip sapa si wong kabeh ku iku azar ibnal azuz ibnatal ashir wa ulida lan dilairaken lahum kabeh wong kabeh ku wawulida lan wawaladun lan wawulida lan dilairakan lahum wawulida lan dilairakan atau wawaladun lan anak gitu lahum kabesi wawaladun lan anak lahum kabesi wong kabeh anak-anaknya mereka juga dihidupkan oleh Nabi Isa. Wasamun lan Sam ibnu Nuhin yaitu putra Nabi Nuh. Wasamu ibnu Nuhin lan Sam bin Nuh wa matalan mati sapa Sam bin Nuh fil hali indah bisa nalika Sam bin Nuh itu meninggal dunia. Yang berapa ini? Setengah 4 ya Allah alam surat al-Fatihah.